napa di? Di medi. Ayo asma kinarya aja. Japa. Jaya Mulya. Japa. Japa Jaya Mulya. Udine kan Jaya Mulya. Di napa artine di? Di niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Buat Niken Salindri. Kula, Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono lho. Oh. Karo ngemut kowe lho kuwi rumahku. Suwe ra pedhot kaya buta malah. Blangkon kaya dimut ki blangkon maksude iki. Matur suwun. Didongake ta bagus. Pundi Jaya Mulya menika mangke berkah. Ngaten mugi Wayangane ora bengi kita kok ya. Lajeng tanggal 24 ya sih ana wayangan. Mas Minto Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Pakde Gareng. Semarang. Pakde Gareng Sumarbagya. Heeh, Mas Sumarbagya. Untung aku ora digandhenge karo Mbak Lucy. Lah nyang apa? Lah gandhenge karo Mbak Lucy malah cilaka to. Lucy Brahman. Wah, Pak Narti nanggap sapi karo letong. Untung. Lah penjane sapine ya pirang-pirang. Lah ya Lucy Brahman kan wis sapi kula letonge. Lu masuk aja to, aja letong lah. Paling ora sampean iki ya telek pitik lah ora ngene iki. Rada cilik ngono. Ya wis padha teleke lho. Lah cetok. Dalem rada mati ta bagus kowe aja mepet aku padha lanang. Padha lanang. Derek urut dedonga nggih Pak, kagem keluarga ageng Pak Narti gelar hajat. Mugi tansah pikantuk karahayan kalujengan. Tirebena panggodha pangrencana celakaken nugraha ingkang agung. Amin. Mugi keluarga Pak Narti tansah ayem tentrem, bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma amin. Mugi ibu kasih mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin, amin ya rabbal alamin. Menika ingkang ibu saka Pak Nardi. Lanjih. Dadi panjenengan menika piantun budaya kok ya. Titik-titik nanggap wayang. Tur mesti 2 malam. Nah, tapi menika tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Kalih sinten? Aku tak kepengin ya kuwi presiden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge coranune wong iki sembodo. Sinden lek mek siji ra cukup. Wong kaya sampeyan iki. Wong mangan lho, iki mangan lek ra 3 piring moh dek iki. Diwe sak piring mek nyekebek tok. Apa iki? Mumpung dalu menika diseseni warga masyarakat Mboto kaya ngono penontone sak pirang-pirang alhamdulillah. Ternyata wong Mboto Sida Mulya isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo, sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Ika kalih Mbak Kris. Ingkang putih piyayinipun. Lha petitan ora? Mboten no. Ya Allah, Ika ki sing gender. Krisnia ki sing lencem ngoten lho. None ya. Mosok ya loro timene lho. Lah kowe saurane wong lanang sing sembodo kok. Wong lanang ki anu le, ala tur wenang. Bener. Dadi saurane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Ndase keluarga. Ndase kulawarga kuwi wong. Kowe iki dilus-lus kok malah ndase kulawarga jar masaku. Lah ndase kulawarga sakmono terus apa ki bokonge sepira kok ya. Bokonge ya bokong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Jajal. Dalu Mbak Ika. Kenalan. Nggih. Kenalan ki aja ndingku to Le, ndanget lah. Ndingku
piye to ndak? Napa? Kenalan. Lah kula nggih ndangak ngeten lho. Oh, lha kuwi wis ndangak to? Empun lho. Lah wong di luar ndangak ora nek bedane to. Matur nuwun gur arep ngece ngono ae lho. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Saking Blitar. Saking Blitar. Anu tolong Kris Napa? tekno pisan Kris. Nggih. Pra Mas aku yo kenalan yo yo. Lah kula yen mboten blanga mengke malah cilaka. Mas aku. Dadi kan blanga ngeten. Tapi Ngapunten lho, Pak. Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah lah nguyuh dadak ning kene. Akhire teles lek sampean kan mboten to? Mboten, mboten pesan. Damel pempes ya. Pun, damel pepes. Empun beto, Mbak. Oh, pun ditambah. Tapi radi maju Pun, mriko nggih. njajal kaya ngapa uncek ki lek ngrayu wong wedok. Mudun ya. Ngangge bawa ya cah bagus. Boyo. Sinawan datan boseni kuwi ya oleh. Saged mandhap napa mboten? Mana mboten ayo Putih. Saged santai mawon lho. Iki wong loro tak ngeroyok kabeh lho. Aku ngulatke siji wis blenger kok. Menawa mboten saged. Saged, Mbak, kula saged. Tanduk nih lho. Kan kula ngewangi jenengan. Iki beneh karo sampean. Nek sajake ra iso mumbul diumbulne. Ra iso medun didunke. Oh, ngaten. Heeh. Ora iso nguyuh duyuke ngono. Rasaku kok. Lah terus jerane mlayune ngoten. Aku tak anjok dhewe iso. Oh. Santai. Oh. Iki bawane napa niku to? Sampeyan iki cara baris nu dadi danton kok apik to. Sinden-sindene sing dadi pesertane. Siap, gerak ngono terus ilang. Kae dhek marung malahan dadi sing baris mlaku terus ora nek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnia. Bawa cah bagus. Krisna nggih. Manut panjenengan. Sing niku wau nggih. Kuwi Bawane ya oleh jenengan wau. ya oleh. Sinawang datan boseni. Kris, kowe iki ya menyek ya aja ndangak ndingkluk to. Sampeyan kok bagus mentong, Mas. Suarane, Bu. Pripun, Mas? Iki ayu-ayu tek kira iki. Kira piye to? Lah ya kaya ngene kok bagus terus ngeleki kaya ngopo? Action Pak. Wong tresna kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon Kencana. kencana ngono. Oh. Ya, sing ndi kok gandrung sing ndi? Siji-siji ngono Sitok lho. sampean Mas. urung ditekne, sampean dekne kan, Oh, Mas. sampean Tekno to sayang, kuwi Bu. wong Wah, lanang. walik, Mbak. Walik. Nyapa? Biasane kono lek ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Mosok. Lah Kaya kene ru- gedhe lah aku cilik kok. Kaya ruru wae ya. Lek biasane iki nyapa? Aku Aku malah merinding aku malah. ora apa. Lah kok malah dinyenek-nyenekke kaya Sapa ngerti sampean Lah, sumuk karo jare Krisnya mau dipipi. tak Ngono. pipiti kaya ngudang anake ontong-ontonge. Antang-antang. Mas aku Dipiti-piti ya. ora apa. Sampeyan ngerayu sapa dhisik kok gentenan lho ben gak Sapa? cemburu. Yo, aku bacut madhep mriki kok mriki. Berarti sing mau demeni iki apa iki? Heeh. Sing- Aja plin-plan dadi wong Sing lanang. niki Omongna Kris aja oleh plin-plan kuwi. Heeh, Karo sing wong lanang iki lanang sak orane sing wong lanang ndi? karo wong wedok iki kudu tunduk poin. Nggih. Sampeyan kudu ngerti. Sampeyan pilih sing kae apa sing iki? Iki ae. Apa sebabnya kok milih kuwi? Gedhi ya. Nek gedhi terus nggih apa? Malah ngirit aku ketok gedhi ngene iki. Ngirit Apa? piye? Wis ora satuku spring bed, terbantal, guling, wis ora satuku. Langsung Aduh. blok ngono. Gula lah iso tak gol. Bal-balan ya iso lho. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Terus Bayo. Piye? Piye Mas Piye? Piye sampean? Mas Ma- Boy? malam pertama Piye, piye? ora kaya lele cemplung kolam. Dadi gur ngelangi terus ae. Masih goleki ra ketemu lho. Masa sampeyan ngarani aku ombo? Goleki ra temu-temu ngono lho karo mek munyer ngono ta. Munyer ae lho. Aku. Sampeyan ngarani aku ombo? Ora, Mbak. Kowe ra ngerti Sing ta arane- carane amrih temune ra roh ta kowe. Carane pripun? Golekno laler. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi. Ngono, mencoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisnia ngono lho. Sandal. Lho,
tandane Kris Sandal. Sandal sing dicoki laler ki sandal rumasamu apa kaya? Oh, duh. Apa ana menco memplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan ngendi? Geraku. Dereng. Urung ta? Dereng dugi mriku. Oh, terus. Nano. Sinawang datan boseni. Nyawang wong leman. Wis iki lemu alem Iya. Sampeyan nyawang apa? Jajal to, mlaku wong loro jejer, Sak mlaku. gitu. Mantene. Lho, Mbak Krisnya badhe tindak pundi? Ada teng pasar. Lah nyampo kuwi? Betong anu pedus. Ngawur. Pak, kula mata kowe genti, Pak. Kula tuntune. Lho, uncek arep ndi? Ajeng ngawenke kebo, Pak. Asane. Syukur. Asane kene kebo. Syukur. Asane kene kebo. Asane kene kebo. Kebo. Wes. Ora, masane lho. Lah kowe ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Wis cempe karo kebo iki. Dadi pancen seimbang umpama Krisnya kebo. Terus apa uncek temple Ika dadi merak, ora gandeng. Ora gandeng blas. Rekasata lakonane tangan iki Wis ora tahan Krisnya pengen ngrangkul Pengen panjenengan. rangkul, aku wis jatuh cinta. ngrangkul ya biasae Mbak tangane rasa ngruwek-ngruwek kene lho. Lah wong jatuh cinta, Lah aku nek arep bales ya pekewuh to. Balesen lek sampean lanang tenan, ndang. tableken lengene Kris, tableken lengene. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen ayo. Anu Ndang balesen ayo. Ndang balesen lek wani. Aku- Ndang balesen lek wani. aku Ndang balesen lek wani. Sik Mbak, Ndang balesen lek wani. Kok sik Mbak, sabar sik Mbak. Aku jane iki wani Mbak. Nyapa? Ning tanganku iki lho Mbak. Nyapa? Ora cukup. Nyek. Nyek. Lah nyek pripun Mang lho, tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cah. Lah kali pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi, ngono ben teko kaya Oh. ora cetha. Oh lah kalali. Lah. Kok engko yen wonten meleh nggih? Agak Jadi tangane kobong jenengan. kaya. Yo, Anggen Ibu Ika dirayu. Ika kae dirayu. Ika Angger. endi to? Ika endi? Kuwi lho Ika iku. Lah nggih niki. Endi? Wong kowe madu krono, tak kira madu krono. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Mas, catur netra to, mosok sing sawang kono. Nggih, Pak. Loh, wong Roma nih sing disawang ndi? Nggih. Catur Rai. Loh, Sing disawang rai. kok lurus? Lah iki ya rai kok. Endi? Utuh. Niki nggih rai. Ora nek mripate to. Lah kuwi rai tenan yen niki rai lok. Oh, bener. Dadi ora saben wong etuk demok. Nah, wong jenenge Lailok. Lah nggih rai lok. Ya Mbak ya. Mbok mesem to Mbak, Mbak. Ora cetha ya. Lho to ya ya. Eh. Malah beker. Dhek mbayangke lek Mbayang mesem lek kuwi lho. Lek mesum lho piye rai sing Ya. Bayo sing kulino kaya. Wah. Ya, rayunan Mbak Ika iki. Angger aku etuk nyawang cah ayu lambemu abang Abang, aku Bang Bangga. Genti madhep rene. Mbok lagi Koset, sedilut wis. Aku Ngono. kan yo pengen. Ika kok yo epeh to. Ika kok yo epeh men mbok genti Krisniane. Lah niku sawi lho Mas. Aku ki lho selak pengen. sabar Ayo. aku tak ngayahi kene sik Aku lho piye lah.
Ya, kowe Aku piye lek selak pengen. Pengen apa ngecomne wedang? Oh. ya dadi copke wedange digrujuke Patrick engko ya. Masaku. Yen mati aku wis kuro angger tresna kumbo topo Gah aku kowe iki seniman kono Jawa Tengah digorene omahmu ndi ta Jawa Tengah Jawa Tengah Karanganyar oh Karanganyar nggih tanggane tanggamu ta kowe iki pripun to iki kok tanggane tanggamu nggih leres lah iya berarti pendek tangga berarti gadah lho lah iya tanggane tanggamu bener lah nggih kowe kan anake bapakmu karo ibumu ta nggih lho lah iya ngono kok ora ngaku iki piye ta rumah saku piye to lek joget ki munyer sing wedok ngono lho lah kok sing munyer lanang iku kuwi lah niki kan bolak-walike jaman oh zamane dan genti sing munyer sing lanang aja sing wedok terus sing munyer oh sing lanang ya melu munyer ngimbangi ning aja seser-seser ya cah bagus kok karo penonton darani kekean munyer seser yes kekean iki gangsing Gune sampean apa Mas? Kenapa jenenge gangsing ngono kae? gangsing ya gangsing Kekean. gangsingan Lek kekean apa Mas? kekean iki ngono kuwi anu wong kekean iki wong pokok sing berbabaran kekean pokok sing titik kalah ngono maksudnya oh nggih kekeane ente kekeane Kuwi mekeh-mekeh lah berbabar. piye jajal lek mau mekekeh piye jajal lah niki pun mekekeh kok ora ngono lho mumpun iki ora coba diaturi tembangin apa nduk manut panjenengan ninggal katresnan ya Nggih. mangga buka celuk napa siarno cek Sampe siarno siarne, Mas. enggak itu tublak tutak ben disiarne Mas Uncet iya blutak tulak siarno lagune ninggal katresnan oh lah kon nyiarke lagune to iya nurut kowe kan siaran apik rada lah sae jenengan siaran siaran TikTok siaran YouTube jelas kaya kowe yo iya kaya ning jedinge siaran cek iki mesti ning jeding iki ya rada rono putih maju ben ketok saka kono nah maju titik le golek nggon sing penak le ha nggih pun penake siarne sing apik ya Bapak Ibu sik penonton mau celuki kabeh Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedenggone piye kowe kudu paham lho oh nggih bapak-bapak lho bapakmu pira kok bapak-bapak iki kowe aja ngregeti asmane wong tuwa lho asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira kowe iki anak arisan apa anake wong sitok mbah Pak aku ora roh lha kok bapak-bapak lha terus pripun lho lah terus sakarepmu yo sugeng dalu lah iki sing ngomong awan sapa kowe praya roh kowe nek lampune ki mesti bengi to le genahno kok ngaten to nesu mboten masa nesu sabar ya wisan Ndang tuwek lho. para tamu lho engko tamu mau celuki kabeh lek munggah rene ra sedeng nggone le para penonton lho malah penonton dicupluk kabeh kuwi rumah saku lek munggah rene yogane kedek-kedekno piye to ki sing laras pripun pengen roh contone nggih contone pripun sesuk lek pas siaran TikTok tak contone saiki ning kene kowe pekat diwales lah kene Trayo ana Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi wis dipok iket seminggu kepungkur engko jatahmu jatah ini kan barang wis santekne tak nggih tuku wedhus nek oh kula katut jenengan to niki ha iya kowe arep rencana tak wae lulang wedhus ngono wah bosok ya ora apa-apa wong bosok pisan lho ora nggih yo lagune ninggal katresnan katur serengan keluarga Ageng Cakra apa Pak? Cakra Manggilingan. Cakra Manggilingan. Cakra budaya. Lah kula kan manut jenengan lho. Cakra budaya. Serengan Mbak Kris. Mbak kalau Krisnia. Mbak Krisnia. Ugi Mbak Ika. Ebrotwati. Ya. Tutak apa? Iya. Ya. Yo. Warana joget ya. Mbak Ika jangan joget. Joyo
ngasta karo Raden Mas Uncek cah iki. Tak Bu Nardi, lalu gue tahu nono. Teh nono. Aku kang setya satuhu. Renono ya. Ono presiden, ono ya. Cakra budaya. Jaya, jaya, sukses selalu. Oe oe ao. Terima kasih Pak Eko. yang bisa jono biasa kompak tenan. Lah mboknya ditanggap grupe jenengan. Lho ditanggap ora kompak ora seneni Pak Nardi. Allah biasane boten. Pokoke Mas Uncek menika Mbak Ika kalian anu ki duwe titel RJ dhek wong loro ki. RJ niku napa? Raja Joget ngono. Dadi joget iki ning omah tapi ning omah. Lek ning kene dhek alus.